Iki ora pangling kaya putu-putuku ngeng padha sowan ana ing Saptawarga. Kurupati padha rarja sak prapta munggir Kurupati tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowan kula Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya putu ndak tampa. Gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pun Hyang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripit dayana ing kasantosan. Sengkuni padha raharja Patih Harya Suman tansah pinaringaning kawidadan penemban niring sambikala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Suman ndak tampa pangestuku Tampanana ya Harya Suman kula pundi ngejimat paripin dayana ing kasantosan. Putuku Dursasana padha raharja sapraptamu. Wilujeng Hyang tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala sembah kula kunjuk Hyang Saptawarga. Jagat Dewa Bathara Kurawa iki kok cak-cakane dhewe-dhewe. Kurupati sengguh mongko ya mantep madhep suarane. Bareng putuku si Dursasana panenggak ing Kurawa. Lah kok kaya wong seneng guyu latah-latah jiriwanji mbangane klemprak-klemprak haulung kados kula menika kula menika wonten pundi-pundi ya guyu kula nika wareg ya guyu ngelih ya guyu ngaturaken bekti kula kunjuk Hyang. Ya Dursasana ndak tampa pangestuning Hyang Tampanana. Nggih kula pundi nggo jimat mugi dayanana ing kasantosan Kanjeng Hyang. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Mas. Dwija kanggo ya tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripit dayanana ing kasantosan. Kakang Mas kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kakang Mas Kurupati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Binten Tangsen. Bocah lolo. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih kula pundi nggo jimat, inggih kula pundi nggo jimat. Rekyana Patih Pamanarya kula ngaturaken bekti kula kunjuk Paman. Nggih, Nggir. Kula tampi dawah sami-sami. Paman Patih kula ngaturaken bekti, Paman Patih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Raden Binteng Tangsen kula tampi dawah sami-sami. Kakang Mas Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Puntadewa tak tampa li. Kowe kok saya kuru. Inggih. Lakar kawontenan kula kados mekaten Kakang Mas. Ya wis ora apa-apa, ya wis ora jeneng mokal. Kowe lunga saka negara Ngastina. Nglakoni hukum donya mapan ning sendang 7 pindah ning sendang 9. Kowe ora mangan roti, kowe ora mangan woh-wohan saka negara Ngastina ning Pertapan Saptawarga panganamu ming tiwul. Monggo lawe ming tempe wis semangit. Ora jeneng mokal yen kowe kuru, kowe ora ndek daging, uripmu kasangsaya. Inggih mboten dados menapa Kakang Mas. Ya wis dijenak-jenakke. Nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas. Wah, Binten Tangsen. Saya kuru kowe. Ming karindas tok. Ayo kowe kurang gizi. Kurang karbon dioksida. Bersasana iki omong apa ya? Karbohidrat. Lah nggih niku. Kok karbon dioksida. Aku ora ngerti ning kepengin iso pecus. Ha sak omong-omonge. Mboten dados menapa. Nggih Kakang Mas mboten dados menapa. Nggih Kakang Mas mboten dados menapa. Ha iya beda. Wong urip ning kraton karo wong urip ning desa iki beda. Kakang Mas Kurupati ketok seger awake, aku ya lemu. Ora kurang apa-apa. Paman Arya Sengkuni ya ora kurang apa-apa. Bareng kowe urip ning desa. Ming arep madange dadak ngenteni ling liwet. Oh rekoso. Ora.
Brayogakno kowe pinten tangsih nggon urip ning Saptawarga. Inggih. Sampun boten kirang sekeca Kakang Mas. Kuropati wonten dawuh. Ana apa nggir? Teka sira sowan ing Saptawarga apa pancen saka karepmu dhewe apa diutus dening anakku Destarata? Nggih, wale-wale menapa? Ingkang sepisan kula muja atur ngersa maduka Kanjeng Hyang. Caos kabar bilih boten dangu malih ingkang wayah badhe Sri Nugroho Kabriwada minangka dados Pangeran Pati wonten negari Ngastina. Ingkang ateges kula binjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Dastarastra. Tegesipun kula menika calon Nalindra wonten negari Ngastina. Iya, tak pangestoni nggih, tak pangestoni. Yen pancen wis dadi pangendikaning Ratu Ngastina ya kuwi Dastarata ingkang jumenengake sira Kuropati marang Praja Ngastina besuke. Ya muga-muga nir ing sambikala nggonmu dadi ratu lan dadi ratu sing becik, dadi ratu sing apik. Merga nggonmu dadi ratu kuwi ora muktekake awakmu dhewe nanging nggawa wong sak negara. Tegese ngene Kuropati. Nggih, kados pundi? Ora mung muktekake awakmu sak keluarga, ning kowe kudu iso muktekake marang kabeh kawula sak negara Ngastina. Gawenen uriping padha tentrem, ayem, ora kekurangan apa-apa. Yen perlu ora kekurangan sandang pangan lan buga, kabeh kudu mbok cukupi. Aja mbok beda. Kawulamu ingkang urip ana ing Kutagara kelawan kawulamu ingkang urip ana ing Karang Pradesan munggahi marang Parden. Kabeh dipadha yen to peparing kekucah ya aja mbok bedakake. Kang mangkono akeh kawula kang padha tresna karo sira Kuropati. Nanging puma dipuma ya putu. Yen to nganti mbok beda uriping kawula ingkang ana ing Kutagara lan ana ing kono Parang Pradesan lan Parden, kang mangkono bakal tipis kapercayaning para kawula. Ratu ki yen wis ora iso dipercaya dening kawula, ora bakal langgeng nggone dadi ratu lan ora bakal jenak nggone lenggah dampar keprabon. Mesti bakal warsa tumpangsuh ideping tekad nggone nata kewajibaning Nalindra mranata sagung kawula dasih negara ing Ngastina. Nggih. Kula sowan mriki mboten betah wejangan. Namung kula sowan mriki menika istripun namung badhe nyuwun idi pangestu saking paduka Kanjeng Hyang. Tak pangestoni Kuropati. Jer sira kuwi putuku mula aja kuwatir. Pangestu ning Poneyang banyu mili. Matur sembah nuwun. Ing ngangka kalih nalika semanten Kanjeng Rama Dastarata dawuh kaliyan kula supados anggen kula dados Nalindra wonten ing negari Ngastina benjang saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih. Monggo Nalindra menika kedah nggadahi kasekten. Gandeng ingkang wayah menika dereng nggadahi kasekten ingkang sagedipun ngendhelaken wonten ing pabaratan. Monggo ngendikanipun Kanjeng Rama Dastarata bilih Kanjeng Hyang menika nggadahi satunggiling inggih menika jaya kawijayan ingkang wujud gendhoga ingkang isi lisah tala. Mila sawanipun Kuropati wonten ing pertapan Saptawarga wonten suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Hyang maringaken lisah tala menika dhateng ingkang wayahipun Kuropati badhe kula borehaken wonten ing badan sakujur sakmangke menawi kula lenggah dampar sampun boten badhe kacipuan menawi wonten payo-payo katempuh ing samirana menawi wonten parang muka ingkang mekaten kula nggadahi kasekten ingkang sagedipun nendhelaken anggen kula dados Nalindra wonten negari Ngastina. Kanjeng Hyang kosek dadi sowanmu mau nyuwun Lengatala. Nggih kasinggihan mekaten Kuropati wonten dawuh Lengatala ki darbeke ngabiyasa mongko aku nduweni putu ya kuwi Pandhawa lan Kurawa. Kurawa cacahe 100, Pandhawa cacahe 5. Aku ora bakal mban cindhe mban ciladan. Pancen niatku Lengatala iki tak paringake marang kabeh putu-putuku, klebu Kurawa lan Pandhawa, supaya putu Saptawarga dadi satriya ingkang tangguh diadhepake ana ing perkara apa wae lan lelakon apa wae. Mangke nggih. Menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahipun Kuropati Pandhawa mboten betahaken Lengatala. Lho, kok ora mbutuhke Lengatala? Sabab ingkang badhe dados Nalindra menika kula dudu Pandhawa. Pandhawa slaminipun badhe mapan wonten ing Saptawarga.
tegesipun Pandhawa menika boten manjalma dados wujuding satriya. Pandhawa namung dados tiyang karang pradesan, boten betahaken Lengatala. Upama kaya mengkono, mestine aku kudu tetep tumindak adil. Adilipun wonten pundi? Putuku tak paringi kabeh, ora mban cindhe mban siladan. Aja nganti tetel kabrahmananing abiyasa yen to Lengatala tak paringake marang Kurawa, tegese aku ngiwakake marang Pandhawa. Ora ana ingkang tak kuwalonake, ora ana ingkang tak kiwakake, kabeh tak tengenake. Pandhawa ya tak paringi, Kurawa ya tak paringi. Kurumati ya mung ngenteni mahyaning mangsa kala. Gandeng dina samengko Permadi karo Bratasena nedheng lunga saka Saptawarga. Yen sira arep njaruk Lengatala, ngenteni tekane Permadi lan Bratasena. Yen Pandhawa jangkep 5, Kurawa ganep 100, Lengatala tak paringke putu-putuku kabeh. Wonten dawuh. Pripun? Menawi cara kula. Nuwun sewu lho, Nggih. Dipun peksa kemawon. Dipun peksa. Ingkang eyang kedah maringaken Lengatala. Pandhawa menika nuwun sewu, uripe ning Saptawarga kok mbutuhke Lengatala niku ajeng kinapa? Ingkang betah Lengatala menika jengandika lan para sata Kurawa ingkang badhe lenggah negari Ngastina. Wong sing mapan ana ing negara menika dipun adhepaken kathah-kathah perkawis. Menawi betahaken atos sing balung kleting kulit inggih kanthi daya Lengatala menika saged kinarya jaga-jaga. Menawi sak wanci-wanci Ngastina menika kadatengan parang muka. Terus saniki nek Pandhawa terus butuh ya apa? Wong Werkudara ya gaweane ming nang sawah. Kok dadak Lengatala dienggo Werkudara Bratasena, Permadi gaweane nang alas. Menika tumrap kula mboten betahaken Lengatala. Nuwun sewu, Eyang. Dursasana piye? Kula kinten kok leres ngendikaning Paman Pate. Aja omong nek aku. Penemumu dhewe. Oh nggih. Nuwun ngapunten Klentu. Piye Dursasana? Miturut pamanggih kula Pandhawa menika mboten perlu Lengatala. Ingkang betah Lengatala menika para sata Kurawa. Mila dinten samangke Kanjeng Rama sampun paring dawuh. Bilih badhe dados nalindra menika Kakang Mas Kurupati lan mbok menawi mangke kula menika dados prajurit utawi Pangeran Pati teng negari Ngastina. Kula dados satriyaning praja ingkang wayah Dursasana ingkang betahaken Lengatala. Sedaya kadang-kadang Kurawa wayah-wayah panjenengan Kurawa menika betahaken Lengatala mboten kok lajeng dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Niku mboten butuh Lengatala. Pandhawa niku butuhe ming caping karo arit. Samangsa-mangsa golek ramban nggo makani wedhus. Golek kalonjaya nggo makani sapi niku gaweane Pandhawa. Pandhawa mboten bakal teng negara Ngastina. Pandhawa mapane teng Saptawarga. Mula ora mbutuhke Lengatala. Leres napa sing diaturke adi kula Dursasana Hyang. Dinten sakmangke kepareng mboten kepareng Lengatala badhe kula suwun. Menawi jengandika Kanjeng Hyang mboten kepareng maringake. Nyuwun pangapunten. Menapa kedah ingkang wayah ngrebut Lengatala menika kanthi sarana peksa Kanjeng Hyang. Kagatri sang kapirangu rinanggul kinempit kambit dosang reknaning bawana ya tukang walang adi ya tukang kudu kering ya tukang nesing das ya tukang kudu kering kosek Dursasana. Lah kok dadi putuku Dursasana kok kaya wong urakan kaya ngono to? Aku kuwi mbahmu, nggih. Aku kuwi eyangmu. Anane kowe gumlarana ing jagat ki mergo aku anak-anak Destarata. Destarata tu muli anak-anak para sata Kurawa. Yen to aku ora anak-anak Destarata, kowe ora bakal urip ana ing alam donya. Kowe iki putuku, mbok yo ngerti tata krama, mbok yo njunjung derajate abiyasa. Lah kok ucapmu serakatan kaya mengkono kaya ora weruh tata.
Kowe iki anak ratu lho, kowe iki dudu anak kernet Dursasana. Wah, nesu. Wong tuwa gaweane nesu, setruk mudar kowe. Wah ampun kados mekaten watak wantune ingkang payane kados mekaten menika. Lah kok dadi Kurupati wani ngucap bakal ngruda paripeksa karo Abiyasa. Yen to Lengatala ora ndak paringake marang Sata Kurawa. Iki kepiye karepmu kepiye? Kowe manut karo wong tuwa apa ora Kurupati? Mengko yen to Permadi Bratasena wis tekan Saptawarga, Kurawa jangkep 100 Lengatala tak dum. Ora bakal aku mban cindhe mban siladan. Ning kok adreng nggonmu kepengin kedunungan Lengatala nganti kemecap ucapmu ingkang sajake wani ngiyas karo Abiyasa. Yen to Kanjeng Hyang mboten maringaken menapa kedah kula rudha paripeksa, kosek to kowe iki ngadhep mbahmu apa ngadhep mungsuhmu Kurupati? Yen aku mbok anggap mungsuhmu, monggo-monggo wae ora apa-apa. Ning Kurawa tetep tak rengkuh dadi putuku. Nek iso tak dandani, ning yen ra iso tak dandani ya wis kono. Padha uripa manut karo krenteking atimu dhewe-dhewe. Ning yen kowe kejlungup ana ing juranging kasangsaran, kowe tiba ning juranging kanistan, kowe aja nutuh mbahmu, kowe ora usah dadak nutuh karo Abiyasa Kurupati. Tuwek kagan gunem tanpa guna. Pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejam, pendak-pendak Kurawa tekan Saptawarga diwejam. Anggepe anake Dastarata wis gerang-gerang kaya ngene iki wong bodho lunga-lunga. Yen dipikir luwih bodho wong desa sing jeneng Saptawarga tinimbangane wong kraton kaya kula niki. Kula wis mangan ngelmu, kula wis mangan kawruh saka negara Ngastina. Sampeyan ora sakokean gunem tanpa guna, menehke Lengatala napa mboten? Lah rak tenan to. Oh, Kurupati, Kurupati. Lah kok dadi kowe kesasapan jiwane iblis. Kowe ning ngarepe mbahmu, kowe malang kerik tanpa tata krama mongko dipresani cantrik semene akeh. Apa ora isin? Apa kowe ora wirang yen to dirasani para cantrik? Lah kok dadi putune Abiyasa kang aran Kurawa kok kaya ngono cak-cakane. Kaya dudu putra Nalendra nanging kaya turasing maling kabeh iki kepiye Kurupati? Ora sakakean omong. Mbok wenehke Lengatala napa mboten? Nuwun sewu nggih. Lengatala dipun singetaken wonten ing ketunipun ingkang Hyang Abiyasa. Menawi panjenengan saged ngrangsang ketunipun ingkang Hyang menika, Lengatala ingkang mapan wonten ketunipun ingkang menika badhe dawah lan panjenengan badhe ngukup dhateng Lengatala. Oh, edane. Lenga kok dikake kethuke ora teles kabeh. Kakang Mas monggo sak mangke panjenengan menawi mboten tumunten ngruda peksa kaliyan Kanjeng Hyang mboten badhe kasempatan pikantuk Lengatala. Ya. Lenga dipun paringaken menawa mboten Kurupati. Ora bakal tak wenehake yen Permadi karo Bratasena durung tekan kene. Panjenengan maringaken menawa mboten Kurupati. Ora bakal tak wenehake yen to Arjuna karo Bratasena durung tekan Saptawarga. Kowe aja ngeyel. Kowe aja wani karo eyangmu lho. Nek nganti kowe kuwalat karo eyangmu, aku ora tanggung jawab. Ora bakal malati kagarengane. Oh, ngayal kowe. Gusti nyuwun pengayoman. Lah kok dadi putu-putuku Kurawa kaya ngono pambekane Wijakangka. Kurupati nggeret tanganku nganti aku kejlungup saka pecrabaan. Kethuku diudal-udal. Wekasan Lengatala direbut karo si Kurupati. Kabeh mau merga saka cangkeme Sengkuni. Kabeh mau merga saka cangkeme Suman. Ya ucaping Begawan Wiyasa muga-muga jagat neksenana Sengkuni Suman
Ucape ngabiyasa iki rungokno, sok patimu diuwek-uwek cangkemmu kowe Harya Suman. Wija Kangka kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Wong sing mendem kamukten kuwi pambegane kaya kakangmu Kurupati kae. Kae wong sing ora kuat kedunungan derajat pangkat, wekasane entuk derajat sepisan wae saka nggone maling saka tangane Pandhawa. Monggo Pandhawa wis ikhlas. Wong sing ora kuat kedunungan derajat pangkat ya kakangmu Kurawa pembayuning Kurawa kae. Titenana Wija Kangka arepa kekemul brana picis, arepa kekemul derajat pangkat ning saksuwene Duryudana dadi ratu ana ing Ngastina, atine ora tentrem, atine ora jenjem. Ora bakal jenak sarta kepenak nggone lungguh dadi ratu ning Ngastina. Wija Kangka mandi ucaping Begawan Abiyasa. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone. Yang kali ingkang ngbeksimi beruruke ngungkuli langit. Lengatala direbut kakangmu Kurupati. Inggih. Monggo Permadi ora ana, Bratasena ora ana. Yen nganti ora mbok rebut bali Wija Kangka, tan wurunga Kurawa bakal ngukup Lengatala ing mengkono Kurawa bakal madal sariring pusaka. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Eyang kados pundi? Kula namung sendika ndederek. Inten Tangsen, kula wonten dawuh Eyang. Eyang kula wonten dawuh. Kowe isih cilik ning tak jaluk gawemu. Golek ana dulurmu tuwa Permadi karo Bratasena ya ngger. Inggih. Aja liwat ngalas mengko ndak kowe kepetemu kewan galak. Wong kowe isih cilik-cilik sanguwa pangan sing akeh, aja pati-pati bali yen rung ketemu karo dulurmu Permadi karo Bratasena. Yen wis ketemu jaken kondur marang Saptawarga mengko aku ingkang bakal paring dawuh karo putuku sakarone. Ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Eyang kadang kula yayi pinten Tansen menika tasih alit. Menapa sampun pantes kedah mandhap saking Saptawarga? Ora ana pilihan liyane. Puntadewa kejaba mung pinten Tangsen. Ya muga-muga ora ana apa-apa nggone lumaku putuku sakarone niring Sambikala. Muga-muga tak surung daya donga pangestu ora ana alangan nggone goleki Permadi karo Bratasena. Kowe aja nang ndi-ndi, kowe ngancanana mbahmu wae. Puntadewa inggih ngestaken dawuh paduka.